Dino kok ora telepon iki ora kangen piye to karo bojone. Isih mati amene. Nah kok malah sibuk toh? Halo, assalamualaikum. Halo mas, iki aku mas. Sampean ngomong karo sapa? Sampean tak telepon lho, ndek bengi iki ora aktif. Esuk iki mang ora aktif. Tak telepon meneh sibuk. Lah iki sampean tak telepon lagi ngomong kok. Sampean nyelok piye sayang? Kapan aku mau celuk sayang toh mas, mas? Sampean selingkuh toh? Sampean selingkuh toh mas? Ngaku sampean. Sampean orang ngaku tak sunati pok lo mas. Aku kurang piye karo sampean lo mas, mas. Sampean jaluk kirim tak kirimi. Sampean nyuwun iki tak kei. Lah aku lho ning kene mas. Kerjaku ki soro. Emang tengok-tengok turu terus duit jutaan nang wulan. Ora mas. Gue selingkuh tenan iki. Sampean 5 dino ora telepon aku. Aku kangen. Sampean ngerti ora? Aku ora urusan. Oke aku balik aku njaluk pegat. Lah aku ya mau mas dadi rondo aku mau. Wong urip iki nikah pisan ya wis cukup. Ngopo bolak-balik? Ora penak dirasani tangga. Lah sampean lho ngono. Momo sampean selingkuh tenan iki ora ngapusi pokoknya aku ngerti. Pokoknya aku harap telepon mae saiki aku njaluk pegat pokoknya aku. Aku salah tahan aku, Momo.